Ya siji kok. 5, Bos. 5 piye to? Nggone menungsa ku urip ana bumi ya siji iki. Enek 5 diprail ana 5. Enek ana 5 apa wae bumi kuwi? Lemah, tanah, bumi, siti, bantolo. Ilmu dhuwur. Oh iya kowe gareng tuwek ya. Lah gareng pilihan. Oh iya. Sik saiki iso gelar kudu iso gulung. Iya. Sing pertama apa? Lemah. Lemah. Lemah tegese apa? Karang padesan utawa kampung. Ah. Kaya contone kaya ning Bulu kene iki jenenge lemah. Kok sebabnya diantaranya lemah? Lemah gelem dituki omah. Dadi desa. Heeh, kuwi mergo saka lingganing tembung gelem dituki omah. Kuwi lemah. Lemah. Terus tanah. Tanah ki lapangan. Beda kok? Beda. Kok iso tanah kok lapangan? Jane padha tapi nggone beda. Hah? Tanah natane wis genah yen rata dienggo olahraga karo nggo angon wedhus angon sapi. Oh. Iki tanah ya. Heeh, ya. Sapi. Kok iso sapi nduting Lusi Brahman iki lho? Brahman. Heeh. Iki kurang ampuh karo sapi nggon aku. Kok iso? Korban dek iki belah wong sak desa ora mati kok. Kok iso sing mlayu ning nggon toko kuwi? Sapi tank. Ya angkreke jumbleng. Lemah tanah bumi. Bumi tegese apa? Bumi ki sawah utawa pategalan. Kok iso sawah utawa pategalan diarani bumi? Bumi ditancepi tebu semi. Wah. Ilmu dhuwur kuwi. Iya. Ora gareng pilihan ora iya. Bar bumi apa? Siti. Siti tegese? Kuburan. Kok Siti kuburan? Siti ki isine wong mati ra percaya dudan. Iya bener. Bener isine mau mati ya. Terus aja kemrungsung lho, aku arep melu sapa aku? Ora. Paling ya kok sik kowe wong tuwek kowe kok. Heh. Ora. Aja cengengesan karo kowe. Ora. Ngundok malah ndadekne sono ora. Ora pareng. Ya, sing terakhir apa sing kelima? Penting padha sehat, Ya. warga masyarakat sehat, Ah. paringi panjang umur, Amin. rezeki berkah lan barokah. Ya. Sing terakhir apa? 5. Bantolo. Bantolo ki tegese? Bantolo ki dalan Bos, wiwit saka ngomah teko kene iki jenenge Bantolo. Kok iso diarani Bantolo? Dilewati ban ora nelo. Oh iya ta kowe mah ya. Saiki aku arep takon karo sampean dalang wis pirang taun? Lah kundalang ya wit taun 97 lah. Ke zaman gegeran Solo, obong-obongan zaman reformasi aku wis tau dalang, wis mulai dalang. Sugih ilmu, Ya. sugih sastra, Ah. sugih panemu. Ah. Sadurunge ana langit ana apa, sadurunge ana bumi ana apa? Ayo. Ayo ora kok lelak-lelek ayo. Ya nggih angan men weteng ngamu. Lho. Oh saorane sampean bedhek wis tak jawab. Ah. Ganti aku bedheki. Ah. Sadurunge ana langit ana apa, sadurunge ana bumi ana apa? Katok. Hah? Katok ora ngerti aku. Ora ngerti. Marek kuwi dudu ilmu apa? Sing tak pelajari kan ilmu pedalangan, ora ilmu fisika. Ini kan ada sangkut pautnya dari depan tadi, lemah tanah bumi Bantolo. Apa kuwi gandeng jeneng apa jajak? Sadurunge ana langit ki ana apa, sadurunge ana bumi ana apa. Sadurunge ana langit kuwi enek wit pari. Hubungane apa? Langit ki walang sangit ya, Bos. Jangkrik. Omongno lek walang sangit. Ayo ora ngono mbok candhaki. Berarti saurunge ana langit ana pari. Enek wit pari walang sangit ki mangan pari ora enek mangan blangkon ora enek. Iya. Terus sadurunge enek bumi, Sadurunge enek bumi kuwi ana bibit. kok ana bibit. Bumi ki tebu semi. Dadi nandur tebu kuwi kudu duwe bibit. Oh. Mudeng ora? Iya mudeng. Alah, dicatet sesuk ditokne ning Pekalongan. Iya, jangkrik. Aku ora iso melu. Lah, Wah, tenan. heeh. Aku ki mbasa ning kene. Suwe ya kowe rasuan nganjuk ya. Wah, suwe tenan. Mung liwat tok. Iki masyarakat kene iki mau wis tak aturke ngarep